Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi tadi aku majikan kok tempe, tempe. Nah dia bu, Hah? Marpo. Marplo Ya aku juga tempe nenggone Marplo. marpo. Ngene marmi bos ngene PT Semoyo. Jadi ngene PT Semoyo. Ya aku dikene apa kegiatan rene omah kok klimrak-klimruk entekno sego. Oke, kegiatan kan juga tempe. Tempe iki piro to? Tempe paling 10, Bu. Papat lho. Kira apa to? Timbane nama anggur. Timbane nomor nganggur. Yo. Kau apa wong itu mah. Lah piye to? Gawana es teh lho we. Ya. Nagi ngombe. Lah no. Blak. Moh. Diyan aku. Seblak sentra. Senake piye to? Kan ikut tempe iki, tempe piye? Tempe wong ingat ngeterno rene arep dititip nang Mbak. Apa wi? Wis kok jeno dhewe. Wis kok jeno dhewe. Wong ning omah kok. Mbak kan ya, Om? Nek dhewe. Nyoma. Ora wong. Nyoma. Oh kresak paling. Oh iya. Ning iki status ulo mumbruk kok. Ulo wae ulo ditalan. Tenan iki. Ketik cekal jalan. Emang status di Status dek kapan? Tak kira satu sing biyen Mas teh. Oh ning kono lho, gunung sing awake mek anu lho. Tempe. Neng ngisore Gua Lawa, Bos. Golo ya. Laku iki. Laku no. Ben karo sehat kok. Lentikmu. Mau mendung basan ya ene lho. Mendung tak lah. Kita makan par tempe. Be ke gede ini. Mau kemana nih? Pasal ini di. Jo. Nanti. Jadi. Amar mangandang ya? Jadi. Oh walah. Apa ya? Kowe gak iso nyetir. Kowe gak iso nyetir. Ya, berapa lagi? Tabrak nopo bet oh. Wes. Iya toh. Oh. Mandek lho. Ini apa teman dia? Arep siko. Apa? Siko dhuwit. Walah. Cukup pulsa. Ya, Corona ya apa to karo wong kok. negara iki pitungane. Pitungan ora oleh pitungan. Pitungan malah apik kok. Apik ya. Mak. Mak. Ndi duwe nang dikono? Nang siap no. Bebas. Sepik no Meli. Mel. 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 Gede basan. Duduk Mel. Meli. Tik ngono iki piye ta? Olah ngono iki. Kalah Mel. Duduk.
Duk, wis nang kono. Nggih. Tek foto piye to gowe wis ah. Bertune. Karek kuwi. Jene kono ae. Kak. Mano, wis. Aman. Nenge wis. Hah? Nenge wis. Wis. Tapnya bareng wis. Kemasalin splincut. Nah, kok mati sapa ngono gitu. Oh, debak sing nyantol sarah. Iki sapa Dek Mas sing nguruk? Hah? Sing nguruk iki sapa? Ya nangku to, Pak RT ya. Pak RT ini muduk. Cek juru lho Dek gabruk. Ndak iso. Kata nenek so gini matune ya toh. Matune kuwi sini. Balan gue gila. Sekali jalan kan sing penak ya. Enak Di hasilnya lor. manggone tapi Kan gini. neng jero. Ada bayi toh. Lah nih. Sini jalan sing ah nek kamu. Yo. Jalan kok ini. Cok. Apa arah Oh. sapa ngono lho. Nyantol. Mak mundur lah, Cok. Kemalah. Nah, sekop. Kelak. Nggak tuh tenan minggu. Lah mentang lo atas dia. Halo. Iki lho tentando. Jadi syuting. Cirepat. Cirepat aja. Cirepat gua. Sangat tahu lah. Apa itu dia? Lampu. Ini? Lampu. Lampok. Lampu antar kau suka kene, Bos. Ini kurang. Suwonan ini, Bro. Sana ini PT semua aja ta. Orang akeh lho. Orang ngono lho. Produk PT Semoyo iki. Jeruk yang duwe. Heeh. Orang. Ini kan di taman. Tawan porang ya. Taman orang. Dikir. Porang sak romo. Nandur sawit barang arek ya, PT Semoyo kan. Eh? Bibit sawit Kak. Di. Iki. Iki ya? Masa? Cara nandur sawit wae PT Semoyo. Desawet lah tinggal apa? Kopi, Heeh. sawit. Juga produk apa-apa ki. Sawit ki. Minggu nanas, rambutan, apa kayak Apokat iki ditandur ning tan gua. wes, Iki rencana engko ditandur ning sekitaran gua. Bun Agung. Lho. Kebun agung to. Iki ditandur ning
lingkungan gua iki, ya toh. Ki apa tak sawetnya? Kopi, sawit. Kopi kersawit. Lah kok oleh bibit sawit ku lho. Iki bibit sawit. Lah iki kok oleh bibit sawit. Ya ora roh toh. Ke Kalimantan. Lho. Sapa sing gawa? Sing gawa sapa? Eh? Wala kok iso oleh bibit sawit ini kan kudune kok Kalimantan toh nek bibit sawit iki. Kalimantan Sumatera sawit biuk di Talan toh. Iso. Eh? Ya. Ki ya? Kapan ada kaya lah sore. Ketangi kan. Tapi jadi jalan nih. Jadi jalan duit nih. Lah aku mulai budal nih. Utang. Harga Kayak diri. kapan nanti sawit? Kayak nanti sawit. Ya, gue ngeliat tinggal sing apik lah terus. Dah belum. Itu. Nah, jadi PT Semarang arep apa kuwi? Melestarikan kuwi lho, bola-bola kayak tak iki. Kok terus ke wisata. Ini bisa. Kayak gini dia cita-cita nggawe wisata ning kono. Wisata sih wae. Wisata ning lawo. Kira tapi lawo sawit iki gelem ora? Apa? Gue. Lawo, gagal. Ya gak gelem kuwi kan Kayak anu kopi. kopi terus kates Apa kan gagal? Lho. Aku kan rambutan tuh. Kabutan gitu. Masa ora gelem. Ya tapi sing gelem apa? Lengkeng, rambutan. terus kates Jambu. jambu. Oh, berarti nek sing barang apa-apa mau. Rambutan. Ya tapi nyapa mlowo kok gelem. Tau. Kan cocok. Apa kuwi molwo sak jenis sirsat. Sirsat apa ngarani? Sirsat ya? Surikoyo. Iya kayak sirkoyo. Terus kuwi sirsat sing asli kuwi yo gelem. Ya tapi rencana wi sampe iki kok tandur iki. Minggu. Lokasi ini. Sing padang-padang itu kan. Aku kan jalur bawah berarti kan tak jalur parameter dan tadi. Belum. Yang ini. Sawit ya. Yo awake dhewe kan ya memange gua lowo iki kan uri-uri wong kene tetep Di anu apiki. tapi nek ditandurin tek ngono pe yo gak pantes. Gak watok gak watok. Kurang jenenge gua lowo. Tanduran ini. Kudune iki tanduri buah-buahan. Ya kayak misal cemara, terus apa nih sing kuwi enggak cemara tapi gedhe kok luwih kayak cemara kan. Kan enak ta kan. Tapi witan kuwi terus rembesi apa-apa ono iki sawit. Heeh. Berarti kok katanya ditanduri golane durian, apel. Ngono, Bos. Ya gak apa-apa kan iso dipangan lawone kuwi. Nek sawit iku kan tak tandur ning kono iku sumbene nek pemopo kan yo cara payu iku tak pas kan ning karang tanah. Dadi pemoda titik wis nang iso. Nek perkembangan masyarakat. Bisa selalu genenek apa kuwi? Kemajuan loh. Ya, kemajuan apa tapi Kan gampangane. dia kan berusaha untuk nandur kuwi lah nek misal kuwi buah, kuwi kok buah didol tapi dipasarno neng Karang Taruna, termasuk ning desa neh. Bos nek ana sing badhe ngirim bibit sawit. Monggo. Sawit yo Kalimantan to ning kene ra enek to. Sawit ya. Monggo sing dadi diatur. Arep digawe ning gua lawa ditandur misal kaya ya ora sawit tok ya. Jadi misal kaya Buah-buahan. ikan sembarang ini gak apa ya? Sing penting kan iso digunakan masyarakat. Tapi nek kaya terbesi ya ora iso. Nek terbesar kan ibaratnya kan aktif tebang. Jadi kan di urusannya petani. Tapi nek wong desa iki pengen kan heritage sosial sing non Yang tebang, berarti misal tebang kayak pelem, tau. Jambu, terus nongko, itu nang tebang. Jadi kayak buah-buahan ya. Iya.
buah tapi kono bisa diolah awake dhewe. Awake dhewe iso ngelola, lek perlu misal didol banyak sekian kan kena. Ya walaupun nek perlu olah didol tetep simpangan ke masyarakat. Heeh. Buane sing rono kan iki jane mangan Lho to. gak apa-apa maksudnya kaya tegaan sing bisa apa wi dijogo tanah lho, Bos. Oleh yo kesana nek lawa ki mangane adoh terus kelai didol lho. Dadi cari buah ning kono mangane. Mangane kan ndak. Ya wae dhewe ning kene kan gak nganggo gak oleh terano dikeni apa solusi ben Heeh. sampai desa itu ben bisa lebih maju. Nah, wae dhewe misal yo nek duit lah nek duit bantu wineh ton, bantu wineh jambu, bantu apa sih gak apa-apa kanggo didayak ning kono. Nah, kuwi nek wis buah. Nah, apa sing diomong PT Semoyo, ya buah didol. Dan nek wis ana payune wis taruna masuke ning desa kene. Nek duwe aset ngono kan yo suatu saat petik didol kan yo. Penak. Bisa mengurangi, itu kan bisa mengurangi misal ngomongin urunan 100, lah engko kena tabelan duit pelem Karek 50 gampangane. ada 50, lah engko 50 ada tabelane duit sawit gampangane. Jadi kan gede Entek. lho jadi Nol. Masyarakat ini oleh begitu pun. aku itu gede. Iya. Lepas dari kono pokoknya absen kali ini terima kasih sudah nonton videoku, pokoknya ikuti terus video-video berikutnya. Jadi salam asal, salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.